kajian kita pertama, yakni kitab Tafsir Munir, halaman berapa? 158 ayatnya. Wa ma arsalna. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'alatihi. Qauluhu ta'ala wa ma arsalna bir rasulin illa liyuta'a bi'idnillah wa ma arsalna lan ora ngutus kita min rasulin saking rasul illa liyuta'a angin supaya den anut sapa rasul oleh den anut biidnillahi kelawan idine Gusti Allah. Aywama arsalna tegese ora ngutus ingsun min rasulin saking rasul illa liyumara kecuali supaya den anut, supaya den perintah illa liyumara kecuali supaya yenta den perintah sapa anasu manusa bitaati kelawan taat ing rasul bitaufiqina kelawan oleh nulungi kita wa i'anatina lan tegese oleh nulungi kita wa ta'atuhum maka utai ta'at ing rasul iku ta'atullahi ta'at ing Allah wa maksiatuhu lan utawi maksiat ing rasul iku maksiatullahi ta'ala maksiat ing Allah ta'ala. Wa hadhil ayatu utawi ikilah ayat iku dalatun nuduhakan ala annahu nyata sesak temene kelakuan iku la rasula ora ana rasul iku mawjud illa wa maul kecuali iku sartane rasul syariatun utawi syariat tujuannya liyakuna supaya ana sapa rasul ana iku muta'an den taati oleh den taati fitilka syariati dalam kono-kono syariat wa madru'an lan kang den fiha ing dalam tilka syariah wa dalatan lan kang nuduhaken ala annal anbiya'a ing atase satemene pira-pira nabi iku maksumuna den raksa anil ma'asi saking pira-pira maksiat wa dzunubi lan pira-pira dosa wa dalatan lan kang nuduhaken ala annahu ngatasi satu benar kelakuan iku layu jadu ora den temu iku layu jadu ora den temu posoen suwiji-wiji nyatane syek minal khairi saking kebagusan wasyarilan kealaan wal kufrilan kekafiran wal imanilan iman wa ta'atilan ta'at wal isyanilan maksiat illa bi iradatillahi ta'ala kecuali kelawan kersane Allah ta'ala walau annahum lan lamun sak temene napa rujuk munafiqun ya iku idzalamu nalikane pada zalim sapa munafiqun anfusahum ing awak dheweke munafiqun tauhid ya bocah santri ki anfusahum ing awak dheweke munafiqun bitar kita atika kelawan sebab meninggal
taat ing panjenengan kanjeng Nabi jauka mangka teka sapa munafikun ka ing sirah wabalawulan bangetaken sapa munafikun fitador'ing dalam oleh DP ilaika maring sirah liang sibuk supaya oleh bagian sapa munafikun ka ing sirah syafi'an ing syafaat ing lahum kadue munafikun. Terus fastaghfaru maka jaluk pangampura sapa munafikun Allah ing Allah ai adharu tegese nglahiraken sapa munafikun annadama ing ketun alama ing atase perbuatan fa'alu kang padang lakoni terus munafikun hu iman wa tabunan pada tobat sapa munafikun andu saking mapirilaku mau farolahu wastaghfarolan nyuwun pangampura lahum kaduwe munafikun sapa ar-rasul gambarane rasul jalukaken pangampura bi ayas ala lawan minta nyuwun jaluk sapa rasul Allah Gusti Allah ayang firo ingin tak ngampura sapa Allah ad-dunuba ikra lahum kaduwe munafikin ing da taubatihim nalikane taubate munafikin lawajadu mangka yaktina nemu sapa munafikun Allah Gusti Allah tawaban ingkang akeh terima taubate ayat kalau bisa terima sapa Allah taubate munafikin rahiman tur kang maha welas kasih ayarhamu tegese melas sapa Allah tadarruahum ing oleh DP-DP munafikun wala yaruddu lan ora nolak sapa Allah istighfarahum ing oleh jaluk pangampurane munafikun wal faidatu taifaitai fil uduli dalam kali fi qouli ta'ala dalam dawuh Allah ta'ala rupane wastaghfaru lahum rasul an labtil khitabi saking lapat khitab ngalih ila labtil apa magho wayabat dikate maring lapat waqi ijlalan karena ngaku-ngakuan ijlalan sa'ni Rasulullah karena ngaku-ngakuan tingkai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa inna sya'nahu maka satemene tingkai kanjeng Nabi iku ayastaghfira yen ta nyuwun pangampura nyuwunaken pangampura sapa kanjeng Nabi liman maring wong adumakang agung apa dambu dosane man wa lan satemene munafikun iku itaja'u ing dalem nalikane teka sapa munafikun hu ing kanjeng Nabi faqad ja'u makat teman-teman teka sapa munafikun min apa man ing wong khossahu kang nentuaken hu ing man sapa Allah taala diri salate kelawan dadi utusane napa man nakramalan muliakan sapa Allahu iman biwahyi kelawan wahyune Allah wa ja'alahu lan dadiaken sapa Allahu iman safira ing napa safiron ing wong kang dadi kongkonan bainahu ing dalam antarane Allah wa baina khalqi lan ing dalam antarane makhluk Allah wa dzalika temukan al-udul iku mitlu qaulil amiri padane ucapane raja amir rupane hakama al-amiru bikata hakama ngukumi sopal amiru raja bikata kelawan makene badala qauli halih dadi gantine qaule amir rupane hakam tu bikata hakam tu ngukumi isun bikata kelawan makene wis
Wis lah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat selanjutnya Allah yang berbunyi wa ma arsalna min rasul illa li ta'bidillah. Jadi siapa kata Allah, saya tidak mengutus orang utusan supaya utusan itu ditaati, dituruti dengan izin Allah. Ayo wa ma arsalna min rasul illa liyu'mara an-nasu. Jadi saya kata Allah, saya mengutus utusan itu kecuali supaya manusia apa diperintah apa ditaati dengan disuruh untuk taat kepada Rasul, supaya taat kepada Rasul. Tujuannya itu, jadi Allah mengutus Rasul supaya manusia nurut sama Rasul, taat. Bitaufiqina wa i'anatina, dengan sebab pertolongan saya yang diberikan kepada orang-orang yang taat kepada Rasul. Wa ta'atuhu ta'atullah. Adapun taat kepada Rasul itu juga berarti taat kepada Allah. Dan wa maksiatullah ta'ala, sementara juga maksiat kepada Allah itu maksiat kepada Rasul juga maksiat kepada Allah. Wadil ayatu dalatun ala annahu la rasula illa wa ma'hu syari'atun. Jadi ayat ini menunjukkan bahwa Rasul itu membawa syariat. Tidak ada Rasul kecuali Rasul itu membawa syariat. Artinya Rasul pasti gawa syariat. Sing tujuannya yang tujuannya tadi Rasul itu supaya diikuti, liyakuna muta'an fi tilka syariati, supaya syariatnya ditaati ya. Wamat dan diikuti biha, di dalam melaksanakan syariatnya. Wa dalatan ala annal anbiya maksumuna. Dan ayat ini menunjukkan bahwasanya para nabi itu maksum anil ma'asi wa dzunub. Artinya maksum itu dijaga dari perbuatan maksiat dan perbuatan dosa. Jadi selain nabi dan rasul itu tidak ada yang maksum ya. Apa maning kalangan ustad, orang jamil bersih murni. Ya, wali pun di dalam keterangan Ihya, seorang wali pun yang tingkatan tinggi itu masih ada potensi ngelakoni maksiat, ngelakoni dosa ya. Apa maning kalangan ulama, kiai, ustadz, santri ya wis ya luwe jadi ya kudu akeh istighfar. Wa dalatun ala annahu la yujada syai'un minal khairi wasyarri wal kufri iman. Dan ayat ini menunjukkan bahwasanya sesuatu tidak akan ditemu yang sesuatu isinya kebaikan, kejelekan, kekufuran, keimanan, ketaatan, kemaksiatan, kecuali semuanya adalah dengan kersaknya Allah, dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Ya, mana ini ya bagus blesak itu atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kita tinggal nyuwun lamun keparingan ngelakoni kebagusan, mudah-mudahan bisa istiqomah ya. Lamun ngelakoni kealaan, kemaksiatan ya moga-moga aja betah hatine bagian mari aja suwe-suwe.
walau annahum sebab maksiat keblesakan kealaan dosa iku gawe napa kotor ning ati ngalang-alangi hidayah ngalang-alangi hidayah Gusti Allah Subhanahu wa taala mari kula kabeh sebab ya pegawean maksiat sing kula lakoni kabeh. Walau annahum idzalamu anfusahum gimana cerita bahwa lamun wong rujuknya mari munafik apa alladzina nasbah ya lamun manusa iku pada dolim ning awak dhewe artinya berbuat kemaksiatan terhadap dirinya sendiri bitar kita atika dengan sebab manusia itu meninggalkan ketaatan kepadamu kanjeng Nabi maka jauka lalu napa mereka datang kepadamu dengan benar-benar wabalagu kita tori ya. Mereka tadarru DP ada pasor kepadamu terus mengharapkan syafiat mengharapkan syafaat kamu lahum tastaghfirullah kemudian lalu mereka pada nyuwun pangapura pada Gusti Allah ay azharu annadama ala ma fa'alu terus mereka manusia itu benar-benar ngerasa ketun ya rasa ketun atas rasa langsa menyesal alama fa'aluh atas apa-apa atas perbuatan yang mereka lakukan watabu anhu setelah menyesal ketun langsa sing wis dilakoni terus taubat maring Gusti Allah atas apa sing wis dilakoni mau gambarane wastaghfara lahumur rasul akhirnya karena umat iki katon benar-benar ketun terus bener katon taubat sing wis dilakoni akhirnya rasul iku nyuwunaken pangapura gambarane bi ayas Allah ayaghfira dzunuba lahum ing taubatihim Kanjeng Nabi langsung nyuwun maring Gusti Allah karena benar-benar dalam umat iki pada rasa ketun terus taubat akhirnya Rasul jaluk maring Gusti Allah supaya Allah ngampura maring dosa-dosane umat nalikane inda taubat nalikane umat gelem pada taubat iki zaman bengen ya zaman Kanjeng Nabi ana wong lakoni dosa terus marang Kanjeng Nabi ngerasa ketun ya terus jawon ning Kanjeng Nabi jaluk dipangapura dosane ya Kanjeng Nabi langsung jaluk pada Gusti Allah supaya dosane umat iki diampura lawajatullah tawwaba ya tentunya umat umat Kanjeng Nabi menemukan atas apa yang diinginkan yaitu Allah Maha menerima taubatnya Allahu tawwaba ayak balu taubat besar Gusti Allah menerima taubatnya rahiman terus Allah Maha melas mari DP umat Kanjeng Nabi para yaruddu istighfarahum lan Gusti Allah orang jaluk pangapurane umat mau wal faidatu fil uduli faidah dari siapul kalam yang berbunyi qaulu ta'ala wastaghfirullah rasul an labdil khitab dari lafaz khitab ka ya ka ila labdil waib iki karena ijlala sya'ni Rasulullah karena ngagungkan tingkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa inna sa'nahu ayyastaghfiru liman aduma
dambuhu wa annahum idza ja'u faqad ja'u min man khassahu Allah taala. Perlu diketahui bahwa tingkai Kanjeng Nabi ya, polanya Kanjeng Nabi iku Kanjeng Nabi selalu nyuwunaken pangapura maring wong sing dosane gedhe ya. Sing liman patuha tambuhu. Kanjeng Nabi iku nyalukaken pangapura marang Gusti Allah maring wong sing dosane gedhe. Terus wa annahum idza ja'u faqad ja'u man khassahu taala. Umat sing pada teka maring Kanjeng Nabi, terus umat mau teka maring wong sing Gusti Allah khususaken dengan sebab gawa risalahe lan wong sing Gusti Allah mulyakaken ya, dengan sebab memberikan wahyu, dengan sebab wahyunya. Terus Allah jadikan orang tadi itu sebagai suruhan antara Allah dengan makhluknya ya, dengan Allah, antara Allah dengan makhluknya. Wa dzalika mithlu qaulil amir hakama al amir bikata ya, jadi gambarannya Rasul iku dadi kongkonane Gusti Allah sing dadi wasilah Allah karo makhluk wis teka bae maring Kanjeng Nabi ya, teka bae Kanjeng Nabi njaluk apa Kanjeng Nabi laporan maring Gusti Allah. Jadi ibarat seorang ucapane pemimpin sing pemimpin mau iku menghukumi begini ya, al-amir bikata, ini hukumnya begini, badala qaulihi hakamtu bikata. Di ibarat ya mau cara Gusti Allah iku memberikan hukum lewat wasilahe para pembantune kongkonane Gusti Allah yaitu para rasul. Jadi hikmah atau kesimpulan dari pembahasan ini adalah mungkin ketika manusia melakukan dosa terus belum taubat, iku pasti Gusti Allah ngapuran lamun taubatnya bener. Allah